Sugeng rawuh para pamirsa sedaya, sugeng amirsani Gebyar Seni Bantengan Satriya Sindu Wangsa Wonge 1206. Ingkang mijil saking tlatah Permanu Pakesaji Kabupaten Malang lan dipun pandegani kalian Bapa Ledi Prasetyo. Boten kesupen dipun sengkuyung kalian Sekuat Netral Official. Dipun tembangaken dening DJ Arpedam Project Official. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing Sambi Kala. Slompret angklung jidor kendang senggaan kempul muno tigret sakala cengkelak menyak cak nalika moto mencorong abang branang sungu pucuk bung malangkung bulu ireng melet buntut tansah dendam jegek grek kaya gunung Semeru bebasani jenggereng gereng kaya bengkak ning bumi kawistara saking Mandrawa tansah manungku puja astawa puji astuti dumateng ngarsaning Gusti bawane nuju pranana wiramane gending wirama jroning penggalih munggung nyadong selubering samudra pangaksami saking para pamirsa kakung sumawana sing nugraha saking Gusti Kang Maha Kawasa anggen kawula sami badhe atur pasugatan Purwomadya wasana tansah pinanggih rahayu kalis ing rugeta nir ing Sambi Kala amuk Suramarata Jaya Marata Jaya Lodira Oh
Jaya Marata Jaya Latira